Lilir jo. Aduh lakang. Ayo yo. Anjen bagong sang pelek terang. Wis. Kowe kru ngomong apa? Wong iki mbok aja sok memponis elek. Aku aduh lakang ngono kok. Ra. Oh, mbok sumpah wis. Kowe iki sing pikirane bosok ora. Yo. Aduh lakang nyakene gembos ngono to. Kendro nggo nyuwara-nyuwara. Ha iya. Napa, Pak? Hah? Napa? Nembang apa? Bal-balan ya ini. Ayo aja ngono kuwi ora. Nembang, nembang Trin. Sing kepenak, ya sing gayeng, sing linabuh ngetokke keringet. Men ora adil, adem. Men ora adem, ya. Apa? Gerajakan. Eh? Mau nyuwun gerajakan. Oh, engko kembang rawine ayu. Ya? Nggih. Ama disetuju kowe wong. Sing nembang wong liya kan nggih ya. Nggih. Iki piye iki kok mung liwat. Kok tindake kene siji. Boyomen kok ora. Mangga Mbak Tatin. Apa ki mau? Gerajakan. Hah? Hah? Gerajakan sing cetok. Lambene mengko wis ramune. Gerajakan. Nah, semangat ya gerajakan. Ngetes e. Ngetes dengkulmu mlocot. Cek krungu ora ngono lho. Ah krungu cah tengene. Yuk. Sik kae sing ngendang lagi. Kok yuk piye ta? Nggak bawa toh, buat tenang. Lo ayo ngangku kok, ya ung dawake waktu mandi bubar ki padang. Oh iya iya iya. Ya. Ya. Mamiat mayun. Orang kaget aku. Saya. Canggleleng e. Ora kaget po? Ra. Kok jondil? Hah? Kok jondil? Ayo biasa kok ya ini. Kuwi ngetrik kok iki mau kaget. Oh, ngono men do puas, do seneng. Men piyoga iki do bunga atine. Aku nemen gawe kaget piye gawe luwih iso. Tenan. Delen ditenono. Sesuwen. Besok Selasa esuk. Gawe kaget piye ka luwih marai iso. Oke, boleh, boleh. Ampun Pak Petro. Nah, ngene ra urung ya njaluk ngapura. Gawe kaget sinden ya iso. Ajak kira. Engko ra kowe buka amplop lah. Loh. Kamen semene. Dok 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 terus lemes lusuh. Gending pelambiangan nyerah bayi nuswan. Oh,
Den kok menyang ora, Truk? Embur. Oh, dengkel. Pianyu wangi kenang-kenang wetan kele napa? Wong lo langsung guyu to kae si cano jorena juga kowe mau meneh piye ta jane? Ora meneh piye-piye. Kolan kono wetan segara yo. Uduh iki tok e mau dhewe. Awe ra krungu ora usah dibahas nek ra krungu. Krungu ya. Sinden kupinge rusak. Wetan segara. Laran kecil anggel. Kowe anggere sesuk apik tenan tin, le nembang, tak jak sesuk. Ten pundi? Malam Kamis. Ten pundi? Mancing. Mancing mosok ndak nggawa sinden. Apa? Nyekel apa? Nggo ngundang sidat. Oh. Tak kira nyekel sidat ngono mau. Lor lan kidul alas angker kang kaliwat lewat blambyang. Belam biangan aja ngadeng deng ngapa kok mak ah ngapa apa najeng muni jenengan cik omong piye parjo dung-dung, plek-plek loh kok masing ini gue? Oh, anu kok gerajakan dong ya? Ini mau gelang alit lali aku nek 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 kendangannya angin ya itu gampang rasa datang aku pengendang kayaknya kendangnya kayak pangkon gue ini kendangannya emang Banyuwangi we. Aku cukup Banyuwangi pulau neng pinggirin Banyuwangi aku bisa ngendangi pulang nanti lah ya ampun ada orang itu canggih melek sesuai ya maka
iki mau jenenge Gerajakan Banyumas, Banyuwangi. Banyuwangi. Oh, oh, wah, ape tenan. Ah, gede saiki dilemparke karo nggo penutup terus. Ya. Pas iki engko 10 menit tembang kembang rawe terus sebo setengah papat. Ora apa-apa. Santai wae. Rampung bubuk. Ah iya. Nggo wayang awan biwit meneh. Jambiro. Panitian nyuwun setengah wolu esuk. Lho. Tantil mudar kuwi kene. Asane kanca-kanca le istirahat ya apa. Angyat are gawe sengsarane kanca-kanca. Ngawur. Ayo Mbak Ayu. Memanismu angojimat. Agawe ruci teng gale larapak kang sinaja upama mondok iki akon apa arep nembang dhewe nyuwun pambiyantune Mbak Ayu wae terus iya ora ngeplaki gonceng ta terus cari nggih dem le ngedem kesuwen. Iya. Apane to, Gong? Sega goreng. Agawe ruci teng gale. Upama upama mundut ta Rukmini ing jolo niti ngerti yang meneng bahaya temah kuncing angin jok neng paku lingan. Ayo gam, ah, ayo, yo. Yeah.
Rasake kembang rawe. Agi maler e, Mak. Ye. Rumah sawu kaya konangan leh ku merem. Terus Mak tratap ngono. Oh, senengane kowe iki ya. Penatane Mbah Rawe terus. Ha iya. Nek men ditanding karo apa jenenge iki? Apa kamu Gong? Jerman apa mau? Gatok Glindeng. Gade glinding kowe wis ora iya. Ya seboyo ya. Goro-goro kok nganti karo tengah jam. Ora apa-apa. Setengah papan iki ngrampungke laku terus. Ya. Kae Ndara Janaka kok
kendelan ki mau ning tengah ngalas kok nek nganti dimak-macan ya disuwasi dimak-macan ya Tru. Iya iya. Wis senengane dibedhek sikek ora. Ya sowan rene ya bapak wis nyaket ndara Janaka kae. Ya iya, sangu gending apa, Gong? Belok. Ya, ngerti aku. Tanggur to. Wah, kuwi istimewa. Si bawi nek ora pangkur rasane kurang srek. Ah iya. Rujak rujak. Petro iki sak kayang lho ya. Kamu ora? Ora. Jabut jenggotmu sisan ora. Ya kaya ngapa dunek kereng. Ayo diaturke ndara sibo nganggo gending pangkur. Ya. P persatuan dan kesatuan. Wis ora mangga. Tenan kau semalang nek sing saya tak berarti turu sing ngenang ngentuk kayune kok iya nano neno monggo Mbak Ayu kembang yo kena rujak yo ora apa-apa Mbak ben sak sekecan ora pono kawanku duwe iso apal kembang-kembang kempring no yorono mlebu maling maling putri kunangan Bambang Permati balung pake lalo-alo seneng noneng tanong ngombe wedang bubuk pacitane emping ngono lontong ngamuk ditumbak bambu runcing kudu eling marang Gusti kang peparing ha iki nek de cocok iki sing ra iso ayo kowe ngombe wedang oh. Bubuk pacitane bam emping bambu runcing terus ana londo ngamuk ditombak bambu runcing oke lah ya ngombe wedang emping wedang bubuk wedang bubuk pacitane bambu bubuk cocok ngendi kowe sing ana ngawur ora ngombe wedang bubuk pacitane emping ana londo ngamuk ditumbak bambu runcing kudu ering marang Gusti kang peparing hop darani cah goblok aku iya ngombe wedang bubuk pacitane bambu runcing men sigar telake ngombe wedang bubuk pacitane emping landane ngamuk sik bambu runcinge digunake oke coba ngombe wedang pupuk pacitane emping ana rondo londo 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 ora rondo londo ana rondo ya gelem bambu runcing lho ngaya nek kuwi sing ngamuk ki londo oh iya ana londo ngamuk ditumbak bambu runcing
kudu eling marang Gusti kang beparing. Liyane iso rujak-rujak otak mlekat regulane jemek. Guyunge ka karo sawedha katoke suwek. Wah. Edan kowe. Lumayan iki rada apal kelingan biyen-biyen aku. Digunakan kadang kala sok digunakan ndak ora. Kembang monggo. Ayo Tin. Rujak nggih. Sak karemu. Sambel ya. Rujak. Ya. Rujak, rujak wuni. Lilir jo. Ayo ngantuk tenan kaya. Ya iki diaturke kanca-kanca presiden karo Wiro Pradongo. Yo. Aduh langkang. Ayo yo. Anjen Bagong cang welek tenan kok. Wis. Kowe krungu ngomong apa? Wangi mbok aja sok memponis elek. Aku aduh gagang ngono kok. Ra. Oh, mbok sumpah wis. Kowe iki sing pikirane basa ora. Yo. Aduh gagang ya kene gembos ngono to. Genduk, genduk. Aduh kakak ya kene gendut tulungan aku kang bakal nulungi